bersama dengan Dinas Budaya dan Pariwisata dalam rangka pemekaran utawa penguatan dan pelestarian budaya. Oh no. Tenang kok, cangkangi tenang kaya presiden ini kayak kegiatan ini senengi wajah mak. Iya. Jadi orang senengi artinya kok iya. Apa itu tarpe anu kok ya. Nembang kok. Mereka mundutan sama Mas Gawe, karya Mas Tulkiem sama Pelem. Jadi Sulima wis diaturke ning ora apa-apa, ning ora kleru lho, ning ora kleru. Ning ngendi apa iki? Ninggal katresane sing ngendi? Ninggal nangis sajron ning ati suwu, nek padha ae. Iya. Ya Mas yo. Ya. Jalur marang ora pantes lho iki. Heeh. Buka teluk ing niku nggih. Nggih. Dilus dhisik, dilus dhisik. Bilang gamke sik maksude. Nangis sinten sing anu dhisik. Wis nyang nggih. Nggih. Ambil suara. Nang. Nang. Ya iki anggo tak kongkon kok pegel iki lho, eh. Ha nek pegel mbok yo urut. Oh, piye ta? Kami kau mak biar tolak renggan, bapak dari dinas pariwisata yang sih renggan. Rasuan itu kami kalau ngesam semua. Lagi mereka ya sokok bunga ya. Kalau mereka suan mau dingin juga. Kau terus di air mesmi kono ya. Nangis saja nengatiku ya, berisnya. Nangis saja nengatiku. Buat Pak Sumari, Pak Jono, Pak Ardi. Satu anak yang musul. Yeah.
Krisnya. Terima kasih. Banyak tembang lagi macam Irno aja. Ya, tuh lima wene gelaran campur sari orang ketang telung tembang. Orang popo orang daging orang masalah. Oh, sebenarnya awal di berkegiatan berkesenian sih bakal terbang di pusat bisa nih pun. Pokok bakune mukul-mukul tadi Pak Gelaran Jalur Miko iki nudune kalaupun bapak-bapak sing apa nang dhuwur ana provinsi ana DPRD kabeh iki padha menggalakkan seni dan budaya iki lho. Mula awake dhewe wajib berterima kasih. Oh ngono. Jalur Miko ora mung awake dhewe sak rombongan ku ya sik ana Mbak Lusi Brahman saka Ponorogo. Ana Adi Kulanan Cak Yudo Bagiak ya ana. Ku digoleki waktu sing prayoga. Ini sisan gawe tak minangkan di pundutan sih soko anu ini soko kampung Inggris anu ya, soko kinduk sampe asmani cedeki Mbak Lusi ini soko ah paimin, soko ah lah iya